wis lah sulapan coblok. Kau. Lah kok makasih. Ngomong loro. Iki matur nuwun, matur nuwun. Lagu sing viral saiki lagu apa sing viral? Iki njaluk lagu viral. Lagu viral. Heeh. Lagu sing viral ae. Lagune sing viral yo. Sing ngene-ngene iki lho. Sing piye? Ning TikTok kuwi lho. Ning TikTok apa kuwi lagune? Gara-gara sebotol minuman kau jalan sempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya. Kalau lagi kumpul-kumpul Ya lagi. lah boh. Aku ragu sing viral masa rapal. Masa rapal. Enggak hafal. Tapi nadanya itu bisa? Iya, tunggal kalimat. Liriknya diganti Iya, bisa? Bisa. Bentar. Gara-gara sepotong. Jare ra iso. Iya susu iso. Tak genti dhewe. Aku warono kene. Gara-gara sepotong. Nggih, suwun nggih. Matur suwun nggih. Ora ndang ditung nih to, Le. Matur suwun. Lah iya, Gara-gara sepotong minum